rasane kang kembang gadung kaworan kembang menur kang semu alom winor lan yata yatan kati kusuma mangambar-ambar mawar kuku sing tupa kumelun kalon ati mega lir mempo atara kono papujaning sun teka teman sira yayi apa dosanipun kakang sira yayi tinggal katingaren yayi duka punapa kang bogali Markutara, mandek. Markutara, mandek kok. Yayi, mandek kok Yayi. Markutara. Mandek. Mandek kok kowe. Mandek kok dhisik ya, Dik. Narawati sang Baladewa
Kelangkung tresnane romredya panon jinawi monggo pisahung jiwanipun mila tansah tanya warta Adiku Di Werkudara Yayi aku nyuwun kanthi banget mandheka dhisik ya di mandheka ya di mandheka wah bule kakangku piye ngene ya di sepira luputipun kakang aku nyuwun pangapura yektinipun kakang prapta ana ing Ndarawati iki ana perlu pun kakang dinuta dening kakangamu Duryudana negara Ngastina dina iki kena pagebluk Mayangkara larange sandang karapangan jalari negara Ngastina kuwi akeh lara akeh lelara bisa walaya temah jati jati temah nirwala nek ndara negara Ngastina kuwi kadunungan ora ketang mung sedhela ora ketang mung sawetara kembang wijaya kusuma cangkok wijaya mulya mula kang saka kuwi durung ngantipun kakang nembung kembang wijaya kusuma cangkok wijaya mulya kanggo tombone wong Ngastina larane wong Kurawa kedadak ana jujul nusuli babak nglayoni Yayi Kresna maringake kembang wijaya kusuma lan cangkok wijaya mulya ana Siadi Werkudara mula di Siadi tandhek lakumu aku nyuwun kembang wijaya kusuma cangkok wijaya mulya tak gawane ning Ngastina luwih dhisik merga apa di Ngastina kaya bumi mutah darahmu apa Siadi ra mesake nek kawula Ngastina sore lara esuk mati sore lara tambane mung kembang wijaya kusuma di yen pancen kawula Ngastina dina iki nandhang lara aja kowe sing gawa ngaturake kembang wijaya kusuma cangkok wijaya mulya karo Kakang Duryudana aku dhewe sing ngeterke ning Ngastina lho aja no Dik lah wong Ngastina prae bingung Siadi ngerti Ngastina karo Ngamarta Kurawa karo Pandhawa iki kaya banyu karo lenga ora bakal bisa awor nek sing gawa Siadi mengko wong Kurawa sujana tak silihe ya Dik ora Purbawasesa kembang wijaya kusuma cangkok wijaya mulya marang tangane Werkudara aku wis kanthi ikhlas tulus rasaku nggonku nanting karo jleteng Kresna kakangku besok Bratayuda melu Pandhawa lan ora ninggalke wong Amarta nganti sak pupute jaman aku mung nyuwun paseksen kembang wijaya kusuma cangkok wijaya mulya tak gawane aja tadi tak silihe aja nek pancen Ngastina lara ana pagebluk Mayangkara sore kawula mati esuk mati sore lara esuk mati esuk lara sore mati yen pancen tambane kembang wijaya kusuma aku dhewe sing gawa rana aja nek kembang sing gawa kowe ning Ngastina pra geger wong Kurawa sing dipercaya pun kakang nyilih kembang ora Siadi Carana wis jadi tak ampile sedhela tak silih sedhela nek wis kawula Ngastina mengko mari saka pagebluk Mayangkara mengko tak balekke Siadi wah gelem ora gelem tak terke aja motor iki lek nganti motor iki kok negara Ngastina lho ngalih Dik anak wong peto kok mandhek sik to Dik wah, ngopo meneh? Wong tuwa ora rampung gone guneman tinggal ngalih. Ora nek gunane. Mung ngebab eyel-eyelan babakan sing nggo kembang nek pancen Ngastina ana pagebluk tak gawane dhewe. Mergo aku pinaringan tanggung jawab nggawa kembang wijaya kusuma. Aja! Lah nek kowe nggone Ngastina ora dikeruyuk wong Kurawa. Aku ora wedi karo wong Kurawa mergo niatku apik nulungi Kurawa saka pagebluk Mayangkara. Mula kang saka kuwi nek pancen ora gelem ya wis aku tak mulih ning Ngamarta aja di. Dela ya tak gawane di. Ora.
Malah saya sujana rasaku. Aja ngono Di. Ngestina kae iki kabeh ngerti nek kowe iki musuhe wong Kurawa. Nek ngantek kowe ngene ngestina, terus wong Kurawa lho ngalih. Nah. Doro. Mandeka to, Dik. Mandeka. Hei, Doro. Mandeka sik to. Jak petung kok mandek. Aja mbok mandek. Gandolana. Aja ngono to, Di. Tak gawane. Malah sujana rasaku nek pancen kaya ngono kuwi bali dhewe kembang ora samok gawa. Yo, pulang Astina. Jago Astina. Rebut kembang saka tangane Werkudara. Aja nganti bali kembang dijaluk. Ya. Iya. Pak. Ora tukel dasmu. Durung suwe nggon Kwang Ranti dawing sang Baladewa nggon kuku mudung ngrampungin Ndarawati. Ana satra mencorong dadane sak tedhok jemare sai. Layak to layak Kyai Werkudara ngerti marang Sasmita didupak aku nganti tekan kene jebule ana
piyayi rupane wandane durung nate tepung sapa kowe lho genti takon Seraya negara Ngastina Dewa Denta aku Ndi Werkudara gunane apa lho kowe iki sapa anak Werkudara Gatotkaca Gatotkaca anak Werkudara beneran di bapakmu yen wis ketemu Kiai Werkudara tak tugelen ndase tak poteng-potenge balunge tak cucupe nyawane tak rogoe jeroane tak ombene getih tak pangane daginge cangkemmu anak Werkudara Gatotkaca sing ora bakal nrimake aja meneh kowe ngrayang badane Kiai Werkudara kowe midak ayang-ayange kelakon iso nyempal dadane Gatotkaca ngerogoh jeroane anake luwih dhisik piye ora ngerti kondange Dewa Denta kowe ndak ngerti kowe ora roh kondangku kok kowe ndak paham kok kowe iki ndak paham kowe ora ngerti kowe ora roh kowe Dewa Denta Senayan Ngastina 3 dina pisan aku ora nggawa ndase wong nugel mbleh menungso ngombe getih menungso 3 dina pisan awakku adem panas gregesi mumet plu ngerti plu jon jarak perkara karo Dewa Denta kowe wani nyumbani Dewa Denta padha karo kowe sumuk nyawamu. Kumlapane tangane Dewa Denta nyampe ndasmu sigar merapat nyawamu cangkeme. Wah! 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 Etian! Ayo, maju. Ya. Jok gemilun dasmu kowe Gatotkaca. Rasa kagian wus. Ya. Woi! Po! Ho! Ah! Ait! Iya! Wo! Ho! Ha! Oh! Hoi! Ah! Yo! Wong kono! Biar kowe. Etian! Aduh. Ora umum tangane ora umum. Wah, yo! Berine nggih apa to, Le? Wo! Wo! Wo!
Balungane halus. Hoi, hoi. Ho, hai. Ah! Woi! Woi! Yo. Oh. Hei! Oh. Oh, oh, oh. Hei! Lho. Murup dadane. Edian murup dadane. Mesake korek edian. Ngantemo kowe. Sing ngrasa ra mung kowe, ayo. Hu. Ho. Kanda. Mudun. Munggah. Mudun kowe, munggah. Mudun. Gelem mudun nyangking dasmu idian. Pantal pundakmu untir gulumu. Lakon nyawa pisah karo ragamu. Ayo yen pancen wong digdaya tangi yo.
Wow. Wah. Dadi batang sedulurku. Sawa wani mateni dulurku lanang ya. Ora ngerti blantongane. Dewa Denta mati mung sabab melu aku nggonku arep pengin males hukum mirangku karo jenenge Janaka. Ora dosa ora perkara. Atrimo patining dulurku lanang yo maju sapa maguting payuta gaglak limpane tabrak dumbateng mamprung nyawamu. Pipit sium kencana samperipun ndang reok leduk wandambah. Woi! Woi! Ambruk. Wah.
Wow! Sawangi Panenggak Pandhawa Werkudara. Wah, iki sing wani nggawa kembang Wijayakusuma. Golek perkara karo Werkudara nyidam terplok gaglak limpamu. Ah!
awak kau. Dina iki maragane patimu swanana ayunaning Bathara Yama. Kuwekokku Pancanaka jebol dadamu.